iso tak gambarake. Iki layangan kang papas. Yang kabur keminan tanpa wates. Oh, Kakang suruh ireng. Bejo tenan lakon uripku iki. Kasandhangan susah wit mbiyen nganti saiki. Gusti paring pepadang. Kakang, kowe biyen janji sedaya mati lan mukti karo aku. Ning nyatane kok tega ninggalake aku to, Kakang. Dimas Surabang. Kok iya karo Mbak Yune kok ora duweni basa, ora duweni tatanan mlebu ing Taman Katemenggungan kok ora nyuwun ngapunten menawi dipun anggap kula kurang subasita. Adi iki nek ya ngerti yen to papan panggonan kene kanggo pamargi putri ora sak sapa wae tanpa idi palilih aku kok yo mlebu bledung ngono wae. Ayo anggipun ngertos menawi menika papanipun Mbak Yu Surohireng. Mila wonten saat punika kula kepengin nyaketi Mbak Yu Surohireng. Kok nyaketi? Nggih, kados pundi malih menawi panjenengan sampun tinggal sedo Kakang Surohireng. Mila kados panjenengan rak nggih mesti susah menggalih sedanipun garwa panjenengan to. Mestine wae to Dimas Surabang. Ning kabeh kowe wis tak pupus aku nrimo. Pasrah sumarah ana ngarsane Gusti mbok menawa iki wis dadi garising uripku. Ning sliramu ora perlu. Ora perlu paring panglipur marang aku. Wis mundur wae. Nanging kok nanging Mbak Yu ku nek nganti susah, po iya aku sing dadi adine ora bisa nglipur. Rak ya mesti duwe rasa welas. Karo adine rak ya duwe rasa welas to. Astane kuwi lho Dimas kok cacek lho. Aku ki sapa? Panjenengan menika Mbak Yu kula Mbak Yu Surohireng. Gene ya. Garwanipun kakang kula. Lah nanging nggih. Ning aku ngerti kok. Aku ngerti Dimas. Sliramu kuwi caket marang aku, caos panglipur marang aku ning ana pamriye. Lah nggih, kados pundi malih jeneng welas kula dhateng panjenengan menika rak nggih mesti Mbak Yu menawi badhe tindak wonten pundi kemawon menawi mboten kula dherekaken badhe sinten malih. Wis cukup Dimas. Nyingkar nyingkar. Oh. Dadi kaya ngono kuwi to Dimas. Lah ya jenenge atiku sing duwe rasa welas asih. Mula sing tak welasi ya mung Mbak Yuku Surohireng. Wiwit tane nyingkar hanyingku sinaosa senajan kandhamu kaya bludru pinengsut paribasane ning atiku puguh kukuh ora gelem ringset yen kemutan. Oh, dadi ngono kronjonge to. Rikala semono Kang Mas Surohireng, heeh to? Paring dawuh wekas marang sliramu Dimas Surabang supaya njaga.
Njaga katemunggungan sida aku saisine. Ya ta saisine. Ning saisine kok ora klebu aku kok njuk padake. Dados kula menika rak nggih kedah njagi Mbak Yu kula menawi wonten menapa-menapa inggih kula ingkang lelampahan kangka wuri. Stane kuwi lho. Mbak Yu Sundari, Piye ta? Arep ngopo? gelem ya? Ora sudi. Tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Apa to Dimas? Surabang ki. Aku ki Mbak Yumu eling. Aku yo ngerti yen Mbak Yu Sundari kuwi Mbak Yuku. Kene ora duweni rasa welas, malah arep tumindak. Kurang ajar arep Aku ora tumindak kurang diriku ajar. pawanitanku. Nanging aku duwe rasa tresno karo Mbak Yu. Si Tre- Mbak Yu Sundari. Gelem Mbak Yu. Gelem Mbak Sundari. Sopo? Aku adine Kakang Suruh Ireng. Aku Surabang. Suruh apa? Iya. Aku abdi ing keraton ing Katemunggengan. Oh, Aku abdi pergi. Katemunggengan. Iya, Sido Agung kene. iya bener. Mula kowe minggir, aku bakal nulungi Mbak Yu Sundari. Kowe jenenge ora nulungi, kuwi nerak paugeran kasusilan. Kowe arep nerak paugeran kasusilan atau gonjak utawa jantung prawoso. Aku ora mlawoso. Aku dipasrahi karo Kakang Suruh Ireng. Mula kowe minggir, ora gelem minggir, tak tugel sirahmu. Hei! Kowe karo ngono kuwi, titeno. Dikono wae. Aku ngaturke panuwun dene sapa jenengmu? Aku sapa? Soko. Ning lagi ngerti sepisan sapa prajurit anyar ana ing Katemunggan kene. Iya. Soko. Bener apa sing dadi atur? Lho kok ora basa karo Terus aku ingkang to? dados. Aku ki nyai Tumenggung lho kok. Nyuwun sewu. Mbok menawi kula wau anggen kula ngendika nungkak krama kaliyan panjenengan. Ora dadi ngopo. Aku malah ngaturke panuwun dene sapa? Soko. Inji. Wis mitulungi marang aku. Yen ora ana Soko wis dadi kaya ngopo awakku iki digonjak. Ajining diriku kawanitanku karo Dimas Suruh Abang. Leres ingkang dados pangandika dalem. Nanging kula inggih seneng jeneng menika sampun dados kewajiban kula. Kaya Awit inji kedah kula tau pitulungan dumateng panjenengan. Matur nuwun. Saiki aku genti takon karo. Nek aku nyeluk Kakang ngono ora apa-apa ta? Mboten dados menawa. Kakang Soko. Wis mitulungi aku, saiki aku genti arep paring bebungah kekucang karo kowe. Kandha apa sing dadi panyuwunmu? Nyuwun pangapunten. Bondo Brono. Kula nyuwun Mas pangapunten. Picis, mengko tak paringi. Kula mboten ajeng-ajeng ingkang dados pangandika panjenengan. Jar kula menika pitulungan mboten gadah pamrih. Menika sampun dados kewajiban kula. Yen kono bebudenmu pancen luhur tenan. Kakang Soko ta? Inji. Nek ngono kuwi sing dadekke kepiye ya bungahe atiku iso ketemu sak pejagong karo sliramu apa meneh wis mitulungi marang aku ya ta ning nek aku nyawang dedeg piadege pasoryane kaya suwargi karo aku Kang Mas Tumenggung
suruh ireng tenan kuwi jembles kaya sliramu kuwi Joko. Leres ingkang dados pangandika Iya. dalem. Lajeng kersanipun kesulungane Ayu Sundari kados pundi? Yo sepisan aku ketemu Kakang Soko kok kaya-kaya kepengin tansah cecaketan bisa nglipur atiku kang lagi nandang rontang-ranting katilar garwaku sing banget tak tresnani yo Kakang Tumenggung suruh ireng. Mbok sampun beda ati dhateng atiku. Tambah nono rontang-ranting ing atiku Kakang Soko. Jata Injih. Nanging piye? panjenengan rumiyin kula badhe sepinten katosan panjenengan ketemu kasok dumateng kula. Duh wong bagus pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara Menika esten apa tawakku dhewe duh dewa Jawa Tagung welah somring wak mami Injih. Kula sampun tanggap ingkang panjenengan kersa. besok kapan katekan jejer lan wong bagus jejer lan wong bagus kaya ngene iki Injih matur suwun. upamakna nakoda tanapa prau sasat daraden papatri nyidam sari asmara saiki aku pengen ngrungokke isining atiku yen pancen tresno ya diimbangi ngono Kakang Soko. Namung swanten kula awan sampun dadosaken penggalih panjenengan. Ora dadi ngopo. Sapa wong ora tresno Kuwi tenan. wae tekaning batin. Omong siji aso dari tresnaku tanono leya Ning aku ki wis tuwa, rondo kek kowe ki isih enom apa ora getun kedhuwa. mboten dados menapa sampun dados jering manah kula kedah tresnani dumateng panjenengan. Diteruske. Aduh ya Yesus dari Engko nek ana wanita liya sing luwih ayu, kinyis-kinyis enom tinimbang aku yo lali karo aku. kula mboten badhe kepilut wanita saking pundi mawon Kuwi ingkang tenan. dados jatuh krama panjenengan Kaya ngantos kuku teng akhir mbejang. diteruske Kak. Aduh ya Yesus dari leganara katres nanku jroning ngendra katon selera Kuwi tenan. wah tekaning Kena tak ugemi kabeh kandhamu kuwi. ingkang dosa pangatiko dalem leres kula estu dumateng Kakang panjenengan Soko. mugi-mugi benjang dipun paringi kekancingan katos lan
dados putra. Kaya mangkono yen kakung bagus kaya Kakang Saka. Injih. Iya to? Menawi benjing wanita dados kados panjenengan. Diteruske. Emane eman Sundari cantik tenan. Matur nuwun Kakang Saka dene wis bisa gawe panglipuring atiku, iso nambani rontang-ranting ing atiku. Saiki prayogane, ayo saiki nderek aku ana ing pungkuran. Monggo Ngaso-ngaso. kula dherekaken. Monggo. Ayo